哈哈哈，哎，啊哇塞，哎，哎，哎哎啊哎，哦，哎，哎，啊，哎哎，好哇塞，好哇塞，啊哎，哎，哎哎啊。哎哎哎啊哎！哎哎啊啊哎啊哎呦喂！哎呀！对对哎喂！喂，阿瓦西，哎，哎，哎，哎，啊，哎，喂。
jelangenira sang nar bakti lampah hira alon kinarabak badaya yuwarna nira Iwang suksma mangadi luwih payungana mring panjenenganing sun sumrambahe para warga gung ingkang mapan ana ing Kukuban negara Widarba Ruci anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa ngger anakku bocah bagus, anakku bocah sigit, anakku bocah Jentara Kulup Darmana Sekti. Kula wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kepareng animbali ingkang putra kula pun Darmana Sekti. Apa dene jeneng sira Yayi Patih Dirgabau? Kawula nuwun. Nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Darmana Dewa. Ing dina kalungguhan iki panjenenganing sun Ratu Widarba Ruci Prabu Darmana Dewa ora bakal miji pisowananira sekabehane ya sabab
Ya sabab jeneng sira kabeh wis padha sumurup. Yen tori palungguhan iki sitinggil negara Widarba Ruci kerawuhan sawijining priyayi. Nuwun inggih Kanjeng Rama, mangestokaken dawuh sasana saha wanci kula borongaken Kanjeng Rama Dewaji anggenipun arsa Hamanem Brama dumateng ingkang nedeng kesdu rawuh. Iya, mengko dhisik to Kisanak. Aja disengguh aku iki angkuh nanging dasare pancen durung wanuh kang sarta durung weruh. Mula panjenengan ingsun mitambuh baya sinten? Baya sinten Kisanak ingkang nembe rawuh? Inggih. Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang. Sang Prabu menawi jengandika Sang Prabu ndangu dumateng jasad kula. Kula menika wingking saking negari Ngastina inggih winastan negari Gajahhoya. Kekesetipun sinuwun anak Prabu Duryudana sudi amastani nami kula Rekyana Patih Harya Sengkuni Gusti. Pit ladalah. Urmaos kawali ingkang dados raos kawula. Dados Rekyana Patih Harya Sengkuni niku jengandika kuwi. Inggih. Wo inggih. Kula sampun nate mireng kondangu mandangipun ning sumurup priyayine inggih nembe sepisan ji niki. Paduka Patih Sengkuni kondang dados patih mapan wonten negari Hastina. Kondang patih sing wilet, kondang patih sing wulet, ketambahan patih sing lecet pun ngaten mawon. Lho aku ora maido panjenenganmu iki patih sing lecet. Pun to niku kula sing nambahi dhewe nggih. Dadi timbang diarani karo wong kula ngakoni piyambak. Patih sing wilet, patih sing ulet, turta patih sing lecet pun ngaten mawon. Nggih. Rumaos gumun setahun jembleng serendeng. Tanpa kanyana-nyana turta tanpa pariwara sadurunge jengandika Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh ana ing praja Widarba Ruci kene. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu daya-daya panjenengan ingsun kepengin wuninga. Saktenane ana wigati apa dene jengandika Sang Apatih kesdu rawuh ana ing negara Widarba Ruci kene. Monggo ndak aturi paring dawuh Sang Patih. Hanjarah Kang Puspitorum kasiliring samirana mrih Sekar Gadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya ong
aja ana tembung Durgama Sangga Runggi, aja ana tembung rikuh kang sarta pekiwuh. Pramila panjenengamu tak aturi paring dawuh Rikyanapati. Inggih sinuwun. Anggen kula prapta wonten sitinggil negari Widarba Ruci Kejawi. Kejawi mertuwi dumateng kawidadan paduka langkung rumiyin kula ngaturaken sungkem bekti tandha pangaji-aji kunjuk dhateng Prabu Darmanadewa Nalendra ing negari Widarba Ruci. Ya wis ndak tampa agawe suka legawaning ati. Ya mung tiba sepadha-padha Rikyanapati. Lah dene selajengipun kula sowan wonten negari Widarba Ruci mriki estunipun kula dipun utus kalian sinuwun ing Ngastina anak Prabu Suyudana. Awit menapa? Awit anak Prabu Suyudana kepingin sanget angraketaken kekadangan, nyupeketaken pasederekan ing antarane negara Hastina kelawan negari Widarba Ruci menawi saged dadosa kadang sinarahwadi. Tegesipun boten wonten jurang pamisah ing antaraning Praja Ngastina kalian Praja Widarba Ruci. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Ya Rikyanapati, Harya Sengkuni ora dadi baya pangapa malah dadi bombonge ngati. Awit sinuwun Prabu Duryudana mono kang kepengin angraketake kekadangan kalian panjenenganing sun tak tampa kanthi tanganku loro kanthi lila legawaning ati. Mujudake kanugrahan ingkang agung jernyatane panjenenganing sun mung Nalendra ingkang cilik ratu sing mung prasaja ewadene bisa sinengkakake aluhur gegandhengan kunca kelawan panjenengane sinuwun Prabu Duryudana. Nuwun inggih sinuwun. Lah ndungkap salajengipun atur kula namung minangka talang atur saking anak angger Duryudana. Dinten sakmangke anak angger Duryudana titip dawuh dumateng kula kinen ngaturaken dumateng jengandika sinuwun Prabu Darmanadewa ratu ing negari Widarba Ruci. Sinuwun Duryudana titip atur apa Sang Pati? Mekaten nggih sinuwun. Negari Ngastina menika ora negara sing agung turta ageng. Dasare ya bawera kuncara anjayeng bawana mbrebeki ing jagat raya. Nanging Gusti, nanging kahananipun negari Ngastina ing rikalenggahan sakmangke ndadosaken kuciwaning penggalih anak Prabu Duryudana. Awit menapa? Awit panjenenganipun sinuwun Duryudana sakmangke dipun ridu kalian ingkang putra putu kula ing kasatriyan Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Ngono Sang Patih inggih lakar kasinggihan. Dados sakmangke menika sinuwun Duryudana ndawek prihatos jalaran si Lesmana ingkang tembenipun ginadang-gadang minangka dadya Nalendra mapan wonten negari Ngastina dinten menika nedeng nandhang sesakit. Sakitipun putu kula Lesmana madal salwiring usada senadyan sampun kathah para pandhita para brahmana kang sarta wigudebya ing pengajap paring usada dhateng Atmajendra Ngastina ewa semanten malah gagar wigar datanpa karya. Wusana pepes kekes angles bayuning angga angganipun angger anak Prabu Duryudana. Nah, saklebeting
Saklebeting putu kula si Lesmana nandhang sakit. Piyambakipun putu kula si Lesmana Mandrakumara menika ndeleming. Si Lesmana menika ndeleming nyebataken naminipun wanita. Sajroning sesakit putu kula Lesmana menika ndeleming nyebataken satunggiling wanita. Lah sinten naminipun wanita kala wau inggih menika Nini Purbawati kelawan Prabasari. Nah, saksarengipun dipun teliti, tinemunipun jebul Nini Purbawati dalasan Nini Prabasari kala wau, tinemunipun jebul putra putri Paduka. Nah, pramila sowan kula mriki dosi nuwun. Sowan kula mriki badhe ngebun-ngebun enjang Anjejawah sonten dapur anglamar putra putri Paduka. Nenggih Nini Purbawati lan Nini Prabasari. Kekalihipun sageta kula boyong nedya kadhawuhaken kalian Atmajendra Ngastina. Nuwun inggih putu kula si Lesmana Mandrakumara. Sumangga sakmangke Purbawasesa kula pasrahaken dumateng jengandika sageta putra putri Paduka dados garwanipun Atmajendra Ngastina si Lesmana Mandrakumara supados si Lesmana Mandrakumara putu kula enggal saged waluya jati temah nirmala sinuwun. Permara reh manguswa umya ngambreng kadi karonaning kaswahasih ring marga hamalatgung Risang Kanta Mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wahaya umyus amara mayanto jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita dadi cekak cukupe rawuh Pati Sengkuni mapan ana ing negara Widarba Ruci ngersakake nglamar putra putri ningsun sakloron nedya kadhawuhake kalian Raden Lesmana Mandrakumara atmajane Nalendra Agung ing negara Ngastina inggih Sang Prabu. Dados menika sampun saged nampi atur kula menapa dereng. Ya, ingsun wis bisa nampa Sang Patih. Nanging ndadekno sumurupe Sang Patih. Dina iki ora ngomongake. Dina iki ora ngomongake Patih Sengkuni sing kepengin nglamar putra-putri ningsun. Ora kok ateges panjenengan ingsun kuwi sumungah sesungaran babar pisan ora nanging pancen nyatane si Purbawati lan Prabasari kuwi akeh sing kepengin ngayunake akeh para raja Narpati miwang bupati ingkang ngepenginake gegandengan kalian putraning Sun sakloron ning siji wae durung ana sing ndak tampa. Ngaten. Iya, kaya mangkono Regyanapati. Ngaten nggih.
yen paduka ndahar atur kula Gusti tiyang niku menawi badhe goleke jodoh kanggo anake niku kudu digoleki petungane wong tuwa biyen niku kudu dinggih upamanipun telung perkara apa wae sang patih siji bibit loro bobot telu bebet. Nah. Bibit niku winih. Winihe sing kakung niku saking sinten? Cara bodhone. Latar belakange sing lanang niku. Niku saking keluarga model sing kepiye. Kudu diteliti. Aja mung golek wong lanang, angger wong lanang. Tanpa ngerti tekan ngendi sangkan paranipun. Ning yen Lesmana niku pun cetha piyambakipun menika satriya saroja binangun tur toya calon ratu mapan wonten ing negari Ngastina. Niku bibite si Lesmana. Bibite si Lesmana menika saking anak Prabu Duryudana kaping kalih dipun wastani Bobot. Bobot niku babakan lingkungan utawi pasrawungan. Merga wong lanang niku iso mulur sing dadi pamikire gedhe tanggung jawabe niku kenek disawang. Kumpulane niku rina wengi niku kalian sinten? Nek si Lesmana niku pun genah. Wiwit cilik uripe teng kraton tan murunga sesrawungane nggih kalih wong kraton mesti kebak ing reh tata krama, jangkep ing reh Subasita. Pepak ing reh Yudanegara. Dene sing angka 3 sinebat bebet. Bebet utawi bebet. Bebet niku keduwean. Bebete si Lesmana niku pun cetha ternyatane nggih putra Nalendra Ngastina. Tan wurunga keduwean utawa kesugihane si Lesmana mesti kemawon saged turah bruwah kagem nyukupi kebutuhanipun kulawarga. Niku sing diarani golek bibit bobot bebet. Nek sakniki jengandika namung nampa wong lanang sing bagus rupane. Wong lanang butuhe nggur lanang ngono ae. Sakniki wong lanang bagus niku kuwatrah. Tukulan cah lanang zaman sakniki niku sing mboten bagus niku mboten enten. Bagus-bagus cakrak-cakrak. Ning kebagusan niku sedaya kala menapa saged mesteke yen mesti tanggung jawab teng omah-omah, dereng kantenan. Kadang kala malah wong wadon niku nek oleh cah lanang sing bagus niku malah ngenes atine. Mergo wong lanang niku nek rumangsa bagus dadine malih gemagus. Kemaki tur kemlinti rumangsa bagus dhewe, rumangsa pinter dhewe. Kancane do disepelekke. Enten napa-napa gampang dikomentari ngono. Jane iki sing apik ngene lho. Jane sing apik iki ngene lho. Apa-apa dikomentari. Neng ya Lesmana niku mboten. Mergo Lesmana niku dasare bocah niku dasarane pancen pendiem. Mboten gampang komentar. Tur tanggung jawab kalian satu giling wanita, ngeten. Mila sumangga Gusti. Menawi paduka ndahar atur kula. Menawi paduka ndahar aturipun Patih Sengkuni, kula aturi nampi panglamar kula ing tembe wingkingipun si Lesmana mesti badhe tanggel jawab dumateng putra putri paduka kekalihipun.
ya mangu mangun kung kanduhan rimang lerleno tanpa kahanen lerleno tanpa kanin yen tamtu lusa mengko sang Dyah Utama dereng purna ngenya samya wawan sabda Nalendra ing Widarba Ruci Prabu Darmana Dewa lawan Rekyana Patih Harya Sangkuni kedadak geter paglaraning Jawi sawane Raden Harya Gatotkaca ora bebeh gawe cingak ingkang samya mulat lakyit cawalan sabda ora kang sumiwa gegereng pantayan kata sampeyan wonten di rata iku saknyatane kunjung seret winangun modern naluri rinepon mundi winangun kirana berasa kami arasi Tejo Sulaksana tejane wong kang anyar katon wingking pundi ingkang pinangka nganjeng pundi ingkang sinedya tigas kawuryan sinten sesambating wewangi Raden sinuwun nderek tepang Angladiwanuh kula menika satriya saking kasatriyan Pringgondani dene kekasih kula nggih kekasih Raden Harya Gatotkaca lakar kados mekaten wah
Raden Gatotkaca ki penyan kuwi. Inggih. Sing kondang otot kawat balung wesi, sungsum gegala kulit tembaga, idepe dom waja, kringete wae banyu aki. Nggih. Wah. Jan gumun tenan aku. Aku gumun roh satriya kok baguse kaya mangkene. Aduh, iki modar aku iki. Gatotkaca teka iki mesti wis genah. Sengkuni iki mengko mesti bakal kalah sorot iki mesti. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Tut. Punika Hyang Patih, le cah dages. Dewe sarimbit kalian Kakang Antarja kalian Yayi Antasena kok ora melu mlebu mboten. Kula kemawon ingkang minggah wonten Stinggil negari Widarba Ruci. Dikepenakne nggih. Iya. Ngestakaken dawuh Hyang Patih. Yah. Sakwuse jenak anggone pinarak jenjem ingkang sumanggem. Tumata ingkang huswa. Apa padha winantu ing karaharjan praptane Raden Gatotkaca mapan ana ing Sitinggil Widarba Ruci kene. Sinuwun rahayu lampah kula kali saking Sambikala boten langkung kula ngaturaken sungkem bekti mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepada paduka. Ya wis ndak tampa ora liwat pangestuning Prabu Darmanadewa tumuli tampanana kula tampi andayanana bawa leksana paring pangestu saking paduka Prabu Darmanadewa. Dikepenakne anggone padha lungguh ya Raden. Lho nggih sampun boten kirang sekenca anggen kula pinarak wonten Stinggil negari Widarba Ruci mriki. Lah banjur wigatining karsa nuwun pangapunten. Nuwun pangapunten sinuwun waleh-waleh menapa sowan kula menika dipun utus kaliyan Prabu Puntadewa ingkang suraos sing Rembag negari Ngamarta ing dinten kalenggan sakmangke ketaman wujudipun pagebluk Mayangkara. Kathah para kawula ingkang nandhang keserakat, kathah para kawula ingkang anandhang ruga, kathah para kawula ingkang samya anandhang sesakit. Sewu dalan sampun dipun tempuh kalian para pepundhen Pandhawa parandene boten saged dados margi usada tumrap Sukerta ingkang dipun sandhang kalian nagari Ngamarta. Wusana manut dawuhipun Nalendra Dwarawati Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sireping punang pagebluk kedah dipun usadani kanthi sarana dedaupanipun putra putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian widodari. Ing mangka sinuwun, ing mangka putra putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kelawan widodari menika wonten cacah kalih. Setunggal adi kula ing Kandawaru binangun kekasih Bambang Prabakusuma, putranipun Paman Arjuna kalian Dewi Supraba dene ingkang angka kalih. Adi kula ing swarga dahana nuwun inggih pun Yayi Bambang Wisanggeni, putranipun Paman Arjuna ingkang patutan kalian Dewi Dresanala. Kekalihipun menika sageta kadhawuhaken kalian putra putri paduka kekalih nuwun inggih Kusuma Ayu Dewi Purbawati dalasan Prabasari. Pramila saking menika sinuwun kinarya anyirepun nang Sukertaning nagari kula dipun utus kalian Kanjeng Prabu Puntadewa supados ndodhok ringin nang Jambe Suruwe ngelamar putra putri paduka kekalih nuwun inggih Kusuma Ayu Purbawati dalasan Prabasari sageta dedaupan kalian adi kula kekalih nuwun inggih Bambang Wisanggeni dalah Bambang Prabakusuma sinuwun.
rakyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang aretnaning bawana iya jagat iya dewa ya Bathara Patih Harya Sengkuni ya nglamar Raden Gatotkaca ya nglamar lah dalah ngene ya Raden Gatotkaca sadurunge Raden Gatotkaca prapta ana Widarba Ruci kene ingsun iki nampa rawuhe para raja Narpati miwang bupati malah kepara sing mentas bae lagi rawuh iki ana Patih Hastina Rekyana Patih Harya Sengkuni kae uga bakal nglamar putri ningsun bakal kadhaupake kelawan Raden Lesmana Mandrakumara iya letut takaku mrene uga bakal nglamarne kakangmu ya kuwi putuku Si Lasmana Mandrakumara inggih Kanjeng Eyang mula iki sing kepareng nglamar ora mung Patih Sengkuni ora mung Raden Gatotkaca nanging uga akeh para raja Narpati miwang bupati ingkang kepareng uga nglamar marang putraku putri Nini Purbawati Prabasari kahanan kang kaya mangkene ndadekake panjenengan ingsun bingung bilung-lungan sajroning bingung ingsun nampa ature putraku putri sakloron ature anakku kekarone ya kuwi Purbawati lan Prabasari yen to ora ngemongake para raja Narpati bupati mudune para satriya satriyaning praja sanadyan to wong sudra sampali macukiling bale-bale lungan bebasan wong loro saudon telu sauruban wong ora duweni derajat pangkat kelawan bondo donya ning yen bisa ngudaneni apa sing dadi bebanane calon temanten putri ya kuwi sing bakal disuwitani dening putri ningsun kekarone Purbawati lan Prabasari mongko putri ningsun sakloron duweni panyuwunane ya kuwi calon temanten kakung kudu bisa mujuti serah-serahan werna loro siji kudu bisa mujuti wujude kembang kang den arani kembang Purbaningrat angka loro kudu bisa mujuti kang sinebut dening cupu manik mustikaning bumi dadi cekak cukupe kene Ratu Widarba Ruci ngedekake wujuding giri swayembara sapa wae bisa mengku putri ningsun sakloron yen bisa mujuti serah-serahan cacah loro siji kembang Purbaningrat loro cupu manik mustikaning bumi Kakangmu padha warentena becik besok amendemo baris kang prayitna yuwa saranta wong ing Dwarawati trawaca dawuh pangandika Paduka sinuwun Prabu Darmanadewa
kembang Purbaningrat dalah cupu manik mustikaning bumi badhe kula usahaaken. Kula Gatotkaca, kula Kanjeng Hyang awake dhewe golek serah-serahan le. Inggih. Mengko nek wis entuk kembang Purbaningrat karo cupu manik mustikaning bumi sing entukne kuwi aku kowe ngalah. Pancen kuwi wis dadi takdire jodhone masmu si Lesmana Mandra Kumara. Inggih Kanjeng Hyang. Lah mengko nek sing entuk kembang karo cupu kuwi kowe, nah nek iso kembang karo cupune ngehno aku. Ngono piye? Padha wae. Trawaca dawuh pangandikanipun Prabu Darmanadewa kalilan kula badhe nyuwun pamit matur wonten ngarsanipun pepundhen Pandhawa. Nggih, sisan damel kula nggih Sang Prabu. Kula inggih badhe nyuwun pamit badhe budidaya mrih jangkeping uba rampen miwah serah-serahan panyuwunanipun temanten putri. Ya. Iya, Pati Sengkuni dalasan Raden Harya Gatotkaca barengi Sintrang Samirana. Mugi lampahipun Patih Harya Sengkuni lan Raden Gatotkaca data nyandung rubeda setunggal menapa. Sintrang Samirana kentering wane pangrikan guru ing Diatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bantara. Bejo dadi bandara rinareban maring pra abdi Darmana Sekti Dirga Bau kula wonten dawuh Kanjeng Rama wonten dawuh dosinuwun muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Kaya wis ora ana babakan sing kudu ndak aturake marang jeneng sira kekarone. Mula tatanen Prawadyabala ing Widarba Ruci, tatanen Wadyabala ing Widarba Ruci aja nganti tumpang suh anggonmu Maranata para Wadyabala. Panjenengan ingsun Prabu Darmanadewa daya-daya bakal jengkar ngedaton tumuli manjing ana ing sanggar pamujan meminta marang Sih Purbaningrat ingkang murwengdat. Sapa wae sing bisa mengku utawa dedaupan karo putriku kekarone muga-muga satriya kang dadi pitataning jalma mustikaning para satriya. Sabet biar katalika wau
paripurna pangandikaning Sang Buminata nedya jengkar saking dampar ndenta. Manjing wonten ing sanggar palanggatan bawani Sang Nalindra wus tanggap ing sasmita